kene. Oh. Ger. Nganggo ne ger. Ah. Oh, yo kon wae lah nganggo rasah ngono. Oh kon, wis ngono wae rasah tole pondok ombangane salah. Ah iya. Lu. Oh kon, wis titik-titik. Lah kon nek lanang rewedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Yo wis lah mengko kon tatin ngono kuwi wae nganggo jeneng ngene. Yo. Misale sing teko Amir yo. Lu kon Tomir. Kon Namir. Kon Tomir. Kon Tomir. Oh, kon Tomir. Anek Mbak Beruk. Kon Teruk. Ngono wae, gampang trembelane. Lah kan nenten to Mbak Beruk ning ya. Ha iya, upama upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kon Tele. Ah. Sule. Sule. Kon. Ayo Din. Kemarin pergi kemana bang? Nah, Mas ya bisa diganti bang. Bangsat. Titing ya? Hah? Bangsat. Ojo bangsat kowe iki karo kanca dhewe yang ngunake bangsat. Kuwi ding ngunake bangsat kuwi kowe. Piye gin? Ora piye-piye. Lah kowe iki kok wedi to karo wong wedok ora piye-piye. Lah kula seneng e, Pak. Hah? Seneng. Seneng karo sapa? Atin. Kowe terpesona ya kowe ya. Pesona. Ayo Tin. Aduh ya. Yuk mari. Ayo engko sikek siji, loro, telu ya. Kemarin pergi ke mana, Bang? Enggak ke mana-mana. Ke Gembira Loka. Wong nyambut gawe saben dina ditim lumpuk ora nendi-nendi. Ya siap. Ya. Wingi apa kemarin? Oh, kemarin. Yo. Kemarin pergi ke mana, Bang? Ke Gembira Loka. Ya. Hari Minggu kan ja. Ya. Kok kaya dijak ya. Hari Minggu kan ya. Kowe muni gajahnya. Yo, cekok gajahnya. Hari Minggu apa? Gajahnya ada, ontanya ada, monyet kera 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 ada, ingin jajan ben rasa dikandani nganti iso ingin jajan urung jajan yo belum to belum apa to gak tau lah kuwi rasa saru-saru lho gah aku ora saru-saru lho. Talimu kurang kencang. Tali apa wong mamaya kok? Jenengan nek jarikan nganggo tali ra? Ora. Nek motro? Ora wae langsung stagen kok. Oh, berarti ya beda. Ya beda ya. Kudu tali berarti. Apa? Liya. Ora sembrono ora. Iya. Oh, nek kula tali kok. Ha iya, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh tali mic lho. Nggih. Ha iya yang jirut kulo wadake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenen ya heeh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Wala kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sedulurnya aku iki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Oh. Nane. Nengke wae. Lagi ora galak, lak sing meneh galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan apa? Mengatakan kamu atakan itu mengatakan apa? Kamu itu bermuka apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati iki ming geni tok kae. Lah bisa kan ngoyak itu? Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jar bocahe yunget. Ayu banget semua. Dasari yo wis yunget tur liteneng. Poi. Kulite kuning. Lah dasare liteneng tur mbutewa. Pa meneh. Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng.
Nggih kagem Pak Dwi sugeng ambal warsa nggih, Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas, Pak Sinden ngono kuwi njaluk dit, wis yakin. Eh, wis dinei kok. Wis dinei to? Empun. Oh, piro? Nek nek ngene-neneh ya ora apa-apa. Ora piro? Piro? Boten ngerti ten enak amplop e. Nang ngono piro? Yuk, wis tok ngrung yuk. Ku biasane sok ming dipaske jumlahe. Iya, nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget. Nandake apa? Cetil. Ngene jenengan ya dawa iki. Heeh. Ini jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cetil ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Blas. Saya tuh kok panggah aku lho sik kok sempiok. Maksud dia nyapa salahe? Ayo, maksudnya piye? Salahe dadi dalang barang. Lho kuwi ya ngomongne dadi dalang apa iso dadi dalang ne? Saya tuh kok teko dalang barang iki piye to karepe? Ya sampean dalang mulai kapan tuh anu Pak Minto? Ya wis suwe. Wah, suwi berarti zamane. Yo ora waleh. Lek saka penemumu dalang iki penak apa angel? Lelam, elah ala dalang garek ngejejek ngene tok. Heh, kuwi ngawur iki. Dalang. Oh alah, melakunya mesti dimi-dimi. Lu saya lah dalang lia-liannya aku gak ngenyak dalang lia-liannya api-api. Khusus ini lah. Ini apa? Melakunya di api-api ini. Hei, kuih ancan ini. Rene. Melakunya dalang kok itu wibawa. Hei, wibawa apa? Ih, gejala setruk melakunya ini. Rene. Enggak, mau. Pancen dalang gampang kuih Rene. Lah nyapa to wis kono to Pak. Jajal aku tak pengen rolek musuluk cerita nyabetke wayang jajal rene. Aku lek nyabetne BBKB ngapusi dalange iki. Duite jarene akeh aku. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kase dalange dhewe. Lah kowe ngerti 50%. Makelar ngerti ora? Makelar? Makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden. Ngerti aku ra pokone aku cen ikhlas kok. Kalau dalangnya sugih ta? Sugih. Bariki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki do omong apa e kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti sugah-sugih ora. Iya, iya. Ayo Din, gati iki. Nggih. Ana siji deman. Nggih. Omong iki koyo. Nggih. Sisi deman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe hahe. Oh, sing lancar ngono Bang. Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Heeh, ketane ayu, melek butek.